Opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Mari pasan ngrengge lintang nengang koso kowe tega gawe loro marang tresno Ada Satria X Multimedia, terima kasih. MK Audiona. Sang melodis Mas Fajar. Kena opo sikapmu saiki wis beda kowe ninggalne aku mentengke wong liya opo rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut nang pinggir